Dadi ceritane ngene. Kira-kira sesasi sakwise aku ngliput peninggalane Syekh Janggung ning Kampung Jawa Sekatul, aku di WA karo Pak Wangsit. Pak Wangsit maringi info yen ana sing kelewatan. Tibake sakliyane duwe koleksi joglo Saridin lan koleksi Kebulando, ning Kampung Jawa Sekatul Kendal kuwi uga nyimpen koleksi gamelan peninggalan Sunan Kalijaga. Iki info sing ora baen-baen. Peninggalane Sunan Kalijaga. Sakwise riset sedelok lan oleh jadwal sing pas, akhirnya aku dikancani karo Mujib budal maneh menyang Kendal. Tujuanku ora liya ya kanggo mbuktekno lan meruhi dhewe kanthi langsung kaya apa bentuke gamelan tinggalane Kanjeng Sunan Kalijaga iki. Kampung Jawa Sekatul kuwi dununge ana ing Desa Margosari, Kecamatan Limbangan, Kabupaten Kendal, Jawa Tengah. Senajan cedhak karo Semarang lan ana ing sangisore Gunung Ungaran, nanging panggonan wisata iki ora melok Semarang, ning melok wilayah Kendal. Sakliyane kanggo hotel, restoran lan panggonan outbound, Kampung Jawa Sekatul iki uga dadi sekretariat Majelis Adat Budaya Kraton Nusantara. Pak Wangsit sering nyebut Kraton Amartabumi, sing dimaksud ya Kampung Jawa Sekatul iki. Dadi sakliyane panggonan wisata sing rame sadurunge pandemi, papan iki uga dienggo kraton. Tekan Margosari aku rada kesoren lan dimanggakno karo udan ing wulan November. Dongakno lancar ya, Lur. Belok kanan, lalu Anda akan sampai di tujuan. Ayo Mas, iki udah mau besok kan? Walah, enggak, bisa tuyen. Pembuktian secara sejarah bahwa itu memang peninggalan Sunan Kalijaga. Jadi memang kalau dilihat dari pembuktian sejarah sebenarnya gamelan itu ada sertifikatnya. Yeah. Jadi ada sertifikat yang memang kami simpan, cuma karena saat ini waktunya yang dadak dan masih harus mencari di File di arsip beliau yang banyak itu sehingga saat ini belum bisa saya aturkan kan dan begitu. semoga makin sakit di iya. foto WA. Jadi intinya bahwa gamelan itu didapat dari seorang dalang yang bernama Dalang Joko dari Mojosongo gitu. Nah ketika saya ditanyakan Dalang Joko itu gamelan itu dari mana, beliau mengatakan bahwa dia mendapat warisan itu dari keluarganya dari Majasto. Majasto. Lah Majasto itu di mana? Majasto itu letaknya adalah di Kabupaten Sukoharjo juga, jadi perbatasan dengan Klaten, tempatnya di kecamatannya Tawangsari ya Mas ya, Kecamatan Tawangsari, kelurahannya mungkin Kelurahan Majasto itu. Kalau dirunut dari situ bahwa gamelan itu dari situ itu siapa pemiliknya adalah dulu sebagai seorang pengusaha tenun Jawa yang modelnya lurik itu ya, yang kayak sekarang terkenal di Medan itu kayak itu kalau namanya saya agak lupa gitu. Terus ketika diluruskan kembali dia mendapat itu dari orang tuanya yang berada di wilayah pesisir tadi ya, tadi di awal dari Empu Tasripin katanya gitu. Nah, Empu Tasripin itu adalah saudara Kanjeng Sunan Kali atau keluarga dari Kanjeng Sunan Kalijaga yang bertempat di Lasem gitu. Jadi Lasem sama Tuban itu kan saling berdekatan. Tuh, nanti mungkin bisa kalau ketemu nanti bisa saya fotokan. Alhamdulillah aku wis oleh salinan surate yaiku saka Suaka Peninggalan Sejarah dan Purbakala Provinsi Jawa Tengah
hal laporan hasil pengamatan gamelan sing ditujokno ning Saudara Joko Santoso, Mojosongo, Surakarta. Dalang Joko sing dimaksud Pak Wangsit ya Joko Santoso iki, sing daleme ning Mojosongo. Isine kaya apa mengko tak bahas ning tengah. Saiki lanjut dhisik. Kemudian kaitannya dengan wayangnya itu juga dari Empu Dono itu, dan Empu Dono itu ternyata ketika kami tanyakan dia berasal dari Majasto juga, dan ternyata itu satu paket dengan gamelannya itu dengan kondisi yang sama itu tuh. Kemudian dalamnya Majasto itu sekarang tanpa sengaja kita beli dan kita boyong ke Keraton Amartabumi atau ke Kampung Jawa Sekatul yang sekarang ditempati ownernya menjadi Sitinggil Keraton Amartabumi. Tuh rilisnya saya kira seperti itu ya. Saiki monggo bareng-bareng delok gamelan lan wayang sing dimaksud. Reti aneh nggih. Nggih, niki modele ngoten kaya ngeten. Niki aneh niki. Kados anu tapi ana pentule. Nggih. Nggih. Niki gambang. Nggih. Nika saron. Nyuwun sewu, mirsani gambang mawon kan nika kan wutuan napa nika? Nyuwun sewu. Nika kan kados wutuan mboten kados sak menika kan tipis-tipis ngoten nggih. Nggih. Wutuan. Saged menapa tabuh. Asal usulipun gamelan ingkang pun wastani rumiyin gamelanipun Kanjeng Sunan Kali. Nggih. Bilih gamelan menika kadamel nalika sekitar abad 16 utawi awal perjalanan pemerintahan Kerajaan Demak Bintoro gitu. Nggih. Nalika menika terjadi perpindahan antawisipun nggih menika sistem pemerintahan ugi sistem budaya. Nggih. Terutama dari perubahan dari zaman Majapahit yang notabene Hindu Buddha kemudian beralih ke nyuwun sewu ke agami Islam. Nah, agami Islam menika boten saged tiba-tiba dipun anut kalih masyarakat ingkang awalipun sampun beragami Hindu Nggih. utawi Buddha, nanging menika wonten proses ingkang panjang. Salah satunipun saking tata cara para wali anggenipun menapa? Anggenipun paring seserepan dumateng masyarakat kaitanipun kalih keyakinan menika ugi benten. Lah kados mbok menawi wonten Kanjeng Sunan Ampel, Kanjeng Sunan Kudus, Kanjeng Sunan Bonang, Kanjeng Sunan menapa? Giri. Nah, ingkang sepuh-sepuh menika. Ugi salah satunggalipun nggih menika nggih muridipun Kanjeng Sunan Bonang, nggih menika Kanjeng Sunan Kalijaga. Lah, Kanjeng Sunan Kalijaga menika awal-awalipun mbok menawi kan panjenengan sedaya nggih sampun pirsa. Beliau adalah putra dari seorang tumenggung Wilwatida ya dari Tuban. Beliaunya adalah seorang bangsawan Jawa sebenarnya kan begitu. Tapi kemudian tertarik karena bertemunya dengan Kanjeng Sunan Bonang, kemudian mengikuti
Kanjeng Sunan Bonang. Namun secara adat budaya beliau tetap masih mempertahankan budaya Jawa sebagai bagian dari budaya leluhur kita. Sehingga pola pengajaran Kanjeng Sunan Kalijaga itu sangat-sangat menyentuh ke masyarakat bawah, terutama dengan model kesenian. Ini adalah salah satu peninggalan. Mungkin menjadi sebuah pertanyaan bagi para pemirsa, mosok itu peninggalan dari Kanjeng Sunan Kali. Asli kan. Terus sejarahnya piye kuwi kan mestinya begitu. Lah, ini akan sejarahkan bahwa dulu dari awalnya bahwa ini dibuat oleh Empu Tasripin. Dalam kesejarahan Empu Tasripin itu adalah masih ada semacam hubungan kekeluargaan dengan Kanjeng Sunan Kalijaga yang posisinya waktu itu di mana nggih? Di Rembang. Di Tuban Lasem, Rembang. Lasem ya. Di Lasem. Dari itu kemudian dari Dubat Lasem itu kemudian dari keturunannya dibawa ke Majasto, daerah Sukoharjo yang berbatasan dengan Klaten. Itu yang sekarang ada yang namanya peninggalannya, di situ ada makamnya Ki Sutowijoyo. Itu adalah termasuk keturunan dari Prabu Brawijaya V yang ke-99 kalau tidak Sanes Danang Sutowijoyo. Mboten. Dadi Ki Sutowijoyo utawi mriku Joko Bodo, dan itu ada makamnya di situ, ada peninggalannya beliau. Seorang nyun sewu, saya lupa asmanya, namanya saya lupa. Tapi beliau dulu adalah menyatakan diri bahwa dari keturunan Kanjeng Sunan Kali gitu. Kanjeng Sunan Kali lah. Dari itu beliau mendapat seperangkat gamelan ini. Kemudian dari seperangkat gamelan itu dibagi-bagikan ke putranya. Salah satunya adalah Dalang Joko. Menika wonten menapa? Wonten sedherekipun ugi ingkang namanipun Empu Dono. Empu Dono justru ingkang pikantuk wayangipun. Wayangipun. Lah, saking wayang, saking gamelan lan dalem Majasto menika, akhiripun sak menika ngelempak malih wonten mriki. Oh, nggih. Teng Kendal Skatul. Nggih wonten Kampung Jawa menika. Walaupun nyuwun sewu benten panggenan, nggih. Empu Dono menika sejatosipun empu pembuat gamelan juga wonten ing Sukoharjo. Nggih. Lah, tapi malah saking leluhuripun pikantuk wayangipun Kanjeng Sunan Kali. Terus Dalang Joko menika pikantuk gamelanipun Slendro. Ya, wayangipun menika ingkang pikantuk Empu Dono nggih. Terusipun nyuwun sewu wayangipun menika, tatanipun menika malah rumit sanget nggih. Walit-walit, cilik-cilik ngaten. Menika rumiyin saking bambu. Rumiyin saking bambu menika. Saking pring nggih. Nggih, saking pring, nggih. Nggih. Nah, menika. Menika kaitanipun kalih wayang-wayang ingkang nyuwun sewu. Menika saking Empu Dono menika, asalipun saking Empu Dono Sukoharjo menawi awasipun sampun sedo kalau mungkin 3 tahun kepengker Bu. Oh, nembe nggih. Nggih, menawi Empu Dono nembe. Nggih. Satenipun nggih nembe sederhana ngoten.
lembab menika. Karena Nggih. ana dangu mboten kagem nggih. Tatanipun alit-alit. Nggih, tapi ganteng-ganteng. Rapi niku. Nggih. Malah menawi tatanipun langkung sae rumiyin tinimbang sak menika. Menawi ketekunanipun langkung tekun rumiyin dibanding sak menika nggih. Nggih. Menika kaitanipun kalih wayang nggih, tumpuan menika. Nah, menika. Ada 2 kotak Pak nggih. Nggih. Sejatosipun menika terus menika menika Arjuna niku sampun nyun sewu sampun ganteng. Menawi pokokan rumiyin sampun ganteng. Terus menika tatanipun sampun rapi nanging alit-alit saestu. Nggih, alit-alit. Bilih gamelan menika wonten Kraton Amartabumi utawi wonten Kampung Jawa Sekatul menika namung pun ungelaken menawi kagem ruwatan. Dadosipun boten kagem wayangan boten, namung kagem ruwatan. Ruwatanipun ugi nyun sewu kados kala wingi wonten pagebluk menika ugi wonten ruwatan nggih, ruwatan Covid menika. Wus purna kidalan kandha buwana. Anggenira nindakaken pangruwatan Sudamala kalih ing Sambitala. Satemah kasembadan denira angruwat Sudamala ilang sipating durga gantiya sipating Bathara kang mangejawata. Namung wonten ing waktu-waktu tertentu pun ginakaken pun dalaken nggih menika kagem ruwatan. Gamelan Kanjeng Sunan Kali. Sejatosipun nyuwun sewu menika sedaya wau akhiripun kok nglempak wonten mriki nggih mboten dipun sengaja karena tiyangipun benten-benten nggih ta. Nggih. Lah wondene menawi badhe mirsani asal usulipun menapa menika dalemipun ingkang dalem Majasta menika mangke saged pun pirsani salajengipun.
berubah menika berarti boten 100% orisinil. Angin sampun wonten menapa sedikit perubahan. Namun menawi gledhipun napa menika sapa-sapa utama nggih menika sedaya tasih aslinipun saking Palimasesta. Damelanipun Pudono. Satu-satunya ingkang wonten dunia namung menika. Rumiyin dipun damel kalih, nanging sepisan menika eksperimen menika pun beto teng Belanda kalih putranipun. Lah ingkang Kuningan asli, ingkang satu-satunya rumiyin pun damel menika nggih namung ingkang wonten Kraton Amartabumi menika. Dadi sadurunge aku ora nyangka yen arep nemu telung barang antik sing siji lan liyane tibake ana gandeng rentenge, yaiku gamelan, wayang lan joglo. Soal wayang lan joglo, aku durung oleh data pendukung. Nanging soal gamelan, aku wis oleh data saka Pak Wangsit sing sumbere saka Dirjen Kebudayaan Suaka Peninggalan Sejarah dan Purbakala Provinsi Jawa Tengah. Ing ngendi ing laporan hasil pengamatan saka gamelan iki diolehi data kaya ing tampilan video iki. Rincian barange ana 12, sing isine yaiku jinis-jinis bonang, demung, saron, gambang, kethuk, kenong, gong lan kempul. Lan kesimpulane yaiku saka kabeh gamelan kuwi termasuk jinis idiofon utawa perkusi utawa gana vadya. Loro, gamelan kuwi termasuk gamelan pesisiran. Telu, ing kondisi asline gamelan iki termasuk gamelan sing dienggo ning upacara khusus bangsawan kraton. Papat, sakliyane kempul, diyakini yen kabeh gamelan kuwi termasuk gamelan kuno. Lan 5, kesimpulan pungkasan, barang iki ditetepno dadi sawijining benda cagar budaya. Saka hasil pengamatan Dirjen Kebudayaan kasebut, ana cocoke karo sing disampekno Pak Wangsit sing sumbere saka para ahli waris. Ing ngendi akeh kemungkinan gamelan iki ancen gamelan tinggalane Kanjeng Sunan Kalijaga. Analisaku yaiku nomor 1, siji-sijine kraton sing ana ing pesisir Jawa Tengah yaiku mung Kasultanan Demak. Dadi yen iki termasuk gamelan kraton, mula memper yen iki asale saka Kraton Demak. Loro, Demak kuwi Kesultanan Islam. Dadi yen gamelan iki digunakake ing ritual khusus, mula gamelan iki mestine ana gandeng rentenge karo siar Islam ing tanah Jawa sing dilakoni para wali songo utamane Sunan Kalijaga. Telu, kekuasaan Kesultanan Demak kuwi amba. Dadi ora mung wilayah administratif Kabupaten Demak kaya sing awake dhewe ngerteni saiki, nanging luwih saka setengah pulo Jawa kuwi mbiyen termasuk Demak. Salah siji wilayahe yaiku Lasem lan Tuban. Mula masuk akal yen saka silsilahe gamelan iki digawe keluarga Sunan Kalijaga ing Lasem. Sunan Kalijaga asale uga saka pesisir Tuban lan seda lan dimakamno ing pesisir Demak. Lan sing paling penting, adhedhasar saka surat kuwi mau, gamelan-gamelan iki termasuk benda cagar budaya sing kudu dilestarekake kanggo ngelingi lan ngajeni usahane Sunan Kalijaga lan para wali liyane sing wis kenalno agama Islam minangka agama sing luhur marang awake dhewe. Lan mestine usaha pelestarian kuwi ora oleh ngowahi pancere awake dhewe nalika nyenyuwun lan nyembah, yaiku kudu tetep marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, siji-sijine pangeran. Matur nuwun gelem mirsani. Assalamualaikum.